Tak kandhani. Kandhani apa, Des? Rabi rondo iku enak lho. Penake nang ngendi penake? Kowe percaya ora? Ya enggak percaya lah wong jenenge urung dicoba kok. Ora dadak marahi masak, wis pinter masak. Lah mung butuh masak gadis ya iso masak kabeh to, Des. Ora dadak marahi ngadepi mertua sing model jaran, model singa, model ula, model barong. Wis ngerti kabeh. Apa yang ngono, Des? Lah lainnya kuwi apa? Kowe gak perlu marahi ngadepi ipar sing kaya infotainment sing penggiyane kepo-kepo. Wis bendinane. Lah iya masuk ngono ki, Des. Lah nek sing ngene iki dadak ngajari ora, Des? Kowe gak perlu marahi. Malah jago Mas. Ya masuk nek wis ora dadak ngajari, Des. Piye? Piye apane? Pilih perawan apa pilih rondo? Aku pilih rondo, Des. Tapi nek pilih rondo kudu iso nampa anake lho ya. Iya. Lek gak iso nampa anake yo sampean pilih perawan ae.